Tas. Getasan ki kono Banten. Nek getasan ki Mbak Risa ya. Kuwi getas. Getas. Masyarakat getas nggih mugi Bandung tansah gede. pinaringan sehat, bagas waras, dayanipun ayem toto titi tentrem kemahri pahala jinawi. Amin. Nggih, Bagune amin. awake dhewe wis ndongake to. Kathah rezekinipun panjang yuswa, mugi-mugi saged nerasaken perjuanganipun para sesepuh ingkang sampun sumari wonten ngersanipun Gusti. Nggih, amin. Nggih. Niki nggih matur nuwun kagem Mas BG kalian Mbak Endah lantaran beliaunya berdua saya saged sowan wonten mriki. Nggih. Mriki turine nggih setiap tahun wayangan Mbak Endah. Boten Boten nggih. setiap tahun. Tapi nggih udah dua kali di sini ya. Sampun oh nggih. Yo iki bahasane kene iki mau iki aku lagi teko. Lah Mbak Tati ndak. Ngono iki Mbak Tati ndak iki maksudnya apa to iki kok ngono. Mbak Tati ndak ki nek cara Temanggung ki Mbak Tati ndak. Ngono ki berarti Mbak Tati to. Nah, Oh, dadi mangki nang ngono ya nemeni telo, dhek kuwi telo ngono iki. Telo iki jane apa to? Telo ki cantik. Oh, cantik. Nah. Oh. wah Mbak Tati Mbak telo Tati banget. ki berarti Mbak Tati cantik. Nah, Oh, berarti aku memang telo sekali. Nah, Wih. ngono. Lah iya to. Iki sing jenenge Mbak Tati telo. telo. ah. Oh, telo berarti ibu-ibu niki nggih telo-telo sedaya. Niki sindene ya telo-telo kabeh, atau Mas? Ora. Yang Nek apa? telo ki khusus bintang tamu. Nah, nek telo kuwi khusus bintang tamu nek ngono Kok kuwi. iso lho jare cantik. Iki sebutan Ya, toh, Mas. istimewa. Oh, toh, Mas. Nggih to? Nek cara nik telo ki nama kebesaran keistimewaan. Nah, Nek cara yo DIY. Nek cara Temanggung yo nek telone iki yo kuwi khusus bintang tamu. Berarti iki ora telo. Ora telo. telo kuwi khusus sing arep buri padha. Nah. Kuwi Maksudnya gua arep buri padha. Lah aku ki Telo. bingung e. Iki madhep kene kok rambut tok batinku. Kok ya ora iso bedake to, Mas. Ngarep apa mburi iki kok ya iso nek kurang cetok nang nggon aku tak duduhi antarane ngarep karo mburi ben iso bedake. Ngenjang mang Sherlock mawon. Oh, omahku udah ngerti to, Mas. Dereng ya? Mosok wong tangga desa e kok. Ngerti apa ora? Sherlock itu Mbak. Nggak Iya. keblasuk aku malah. Iya. Malah tekan ngendi-ngendi aku. Telo. aku yo ora ngerti. Malah beltet kowe mbendeno nang nggon aku angger mampir gur ngentek-entekke kopi. Nang ngono ora bayar padake kaya nang nggon warung wae. Aku amben mampir kaya ngono kuwi. Ngapa? Mampir nggon Pak Jono di ngerti dhewe aku ora jajan lho, Pak. Ngono. Tekan kono yo nyatane disuguh madang. Madang nek nang nggon aku tetep tak hitung. Piye napa kuwi? Diwaca. Wayangan ngono kok. Iki lho. Tanganmu nyekel apa? Oh iki to. Nah, Ha iki sing cetha. Ha iki ki ana apa genah wayangan kok. Takon. Iki Oh. Nek kok sik nek cantik ki telo, nek bagus? Apa? Sika. Sika, Malam hari ini Mas Gareng sika, Sika, sekali. Nah, kuwi khusus Mas Gareng kuwi Lah, nek kan. Pak Dalang ora kena sika apa? Ora kena. Pak Dalang sika lho jane ya. Ora. Kuwi khusus bintang tamu. Khusus bintang tamu. Heeh. Kuwi ya sebutan istimewa, Oh, sebutan sika. khusus kuwi mau lho. Mas Gareng. Wah, Mas Gareng Dan. sika. telo. Wah, Mbak Tatin telo. Oh, Mas Gareng sika. Ayo maca iki Mas sika ya. Wah, jan telo tenan iki. Arep pengen sing telo apa pengen sing sikak to jane? Nek telo jare cantik. Sikak telo digabungkan dari sikak telo. Ah, ngono iki lho. Ayo sikak karo telo digabungkan Lah ya menjadi wis sikak Mas, telo. anggere yang penting malam hari ini aku adalah Tatin Telo. Ya. Iya. Aku adalah Gareng Sikak. Iya. Iya tenan apik tenan iki. Apik ya oleh Wah, jeneng apik oleh jeneng anyar ya. ning Temanggung kok. Nang getas untuk jeneng anyar ya. Ning Mas. getas itu jeneng anyar. Kuwi apa jenenge? Telo. Sikak. Iya. Seneng aku ya. Aku yo seneng. Diwaca Mas. Iso maca apa ora to kok malah. Kagem Mas Gading. Mbak Nggih. Tatin dan Mas Gareng. Nggih. Salam untuk keluarga besar Trah Yastro Diarmojo guyub rukun selalu. Amin. Amin. Nggih. Buat istri tercinta Christine Setioka. Selamat ulang tahun, panjang umur, sehat selalu. BY Baik.
Lah iki. Piye iki le maca bae? Bae. Bi. Bae. Bi. Bi apa bae? Bi. Piye iki? Bi apa bae? Bae. Bae. Sikak yo. Telo. Apa? Cidor. Apa cidor? Cidor iki sakarepmu. Oh cidor, dek kuwe. Cidor. Dek kuwe lah, dek sikak dek. Ajan telo. Ngono ta? Cidor. Cidor iki jenenge cidor iki sakarepmu. Lah ya ana lagu bajidor kahot iki berarti sakarepmu hot ngono kae. ya beda kok ngawur. Bae Pak sapa? Bae Pak suamimu. Tanto. Aki nganggo sikak ora? Ora. Khusus Ora. bintang tamu. Khusus bintang tamu emosi Kak. Tak kira nek setiap lanang ki sikak ngono. Ora. Ora to. Tembange nderek mawon. Oh nggih. Iki mau ketake sampean pira? Ono pira? Ono. Pira? Ya engko sik wong wedok anggar karo duit kok kaya ngono. Ah iya. Kenake. Oh yang guyu mbok ya ben mbak iki guyu Ah iya, ayo guyu nek lah guyune lucu iki makene. Nah. Dalem. Jangan Mas Gareng sikak gitu. Mas Gareng sikak. Sik. Iki jane iki ibu iki apa to? Mas Gareng sikak. Di. Iki lho. Wis to. Nang kene. Yo nek aku nek karo duit ki moh. Mah, ya ning kene. Cukup wong wedok kowe. Pira iki? Ya. Sampun nyawer 300.000. Sampun nyawer 300.000. Pak Kanto tadi. Pak Kanto. Terima Niku kasih. kalian Ibu sinten? Bu Arum. Arum berat tangi. Ibu Arum nek umpama kok dadi warok jos. Piye to Chan? Contoh. Arum. Iki reni. Tri Bagong ini. Jane ana top kesenian sekene iki apa? Kesenian Temanggung. Warok. Oh, warok. Apa? Iki tak kenalke nganu Mas Gading. Nggih. Kesenian Temanggung tak kenalke. Nggih. Warok. Nggih. Iya Bu, iya iki. Warok. Terus? Nggih. Yaranan. Terus Pulan Sunu. tapi jogete piye? Padha apa beda? Beda-beda. Sing Nek warok. sing jaranan ta? Nek sing jaranan umpama ya. Umpama, mamane Umpama. pripun? Pripun? Nek Mas nek Gading Mbah Roy pengen teng mriki ngerti. mboten Mbah Roy. Mbah Roy. Ning kene ya. Nek PJKT iki biasane tak didundangi to. Dundangi iki piye? PJKT iki apa Mbah? Ya kuwi lah. Warok sing nganggo rambut kaya nganggo omni. Indah. Jangkar. Kuwi apa sing apa kuwi? Sing jaranan ki ngono kuwi. Iku kudu meringis ngono. Nek ora meringis piye to jane? Kudu meringis nek metu langsung. Ah nek untune opong piye, Mas? Ya Nek untune opong. Ya kuwi jenenge warok metik Kok arok metik tanpa gigi. nyelengan piye le joget piye? Nong dandung dantak. Dandung dantak. Kuwi sing jenenge sedakep. Kok sedakep? Lak. Oh, idakep. Oh, cakep. Aku radong kok ya dadine kuwi. Nek beda sing jaman saiki warok-warok Mas Gading. Nggih. Sing kayak viral e. Nggih. Sing piye? Arem berat tangi. Kan kudune ra ngono to le nyanyi. Jogete ngene iki. Jagate pripun? Ha. Sentake co. Ngono. Ha. Sar. Wong marok karo sor. Sor. Kok beda-beda berarti. Beda-beda. Mas, ngono. Sing Sluku patok. Elak. ngono. Ning warake yo cilik-cilik ngono. Kepone kira sere. Ora kuwi kuwi iki jane omong apa? Lagune piye nek rasa diomongke kuwi? Kata-katane apa jane? Sore kebone giro. Nek- Mosok warokan koyo ngene ya sing marok ya.
Jae wono. Jae wono. Iki lemes, warok kaya iki lemes. Aku radang lek apa? Waroke sing sigram. Oh. Aduh. Kan kudune lagune kan arom. Kuwi iki bawane. Oh. Rale nek lagune ya arem piye lagune iki? Iki piye lagune? Oh, arem Bu. He. Ha. He. He. Wah. Oh, ngono kuwi Mas Gading iki salah satu kesenian dari Temanggung, Nggih, Mas nggih. Gading. Wah, kene iki ana leyake, Mas. Angger. Apa kuwi? Wah, leak. Oh, soalnya aku ngene-ngene. Loh, nek leak kene iki. Jal Mas, leak Mas. Leak. Kene kesenian Temanggung ngene iki, Mas. Nggih. Piye iki lagune apa? Peh, selimut pesinge ra umum. Peh iki mambu pesing mambu remasor iki jane ngono sapa to iki? Nggone teri. Leak, Mas. Sik. Leak ngendi kaya ngene iki leak ngendi? Lah piye lagune piye to wong yo ora. Leak kok tabui. Ting ning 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 ning. Ya sing serem paling ngono iki. Zeng. Zeng. Nah. Ilahi ilah. Ulil firdaus. Iki leak apa apa? Kok arep leak kok. Leak to iki. Kata kira kok sidah. Sing Ana sing lah iso sing ngono iki, Mas. Nenong ni nenong ni nenong nono ni nenong ni nenong ni nenong nenono nenong ni ni nenong ni nenong na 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 na. Oh, Ini ana kuwi. jane nganggo cangkem wae kok lek enggak meli iki. Dan iki lagi kumat. Kene yo ana macane. Lah ya kok dadi Bedane nek macan Bali lak. Heeh. Iki nek macan Bali, Mas. Macan Ya, Bali. nggih. Barong Bali, Mas. Nggih. Nek barong Bali lak mlakune ngono, Mas. terus Nggih, terus Nek macan gede yo mlakune. Bagong ya iki yo. Piye iki? Lho, piye iki? kok meneh. Sing Lho, piye iki? sing nek sikile maju tengen, sing kiwa tangane maju. Lho, mundur. Lah kowe iki kaya goblok gur mlaku rek. Goblok kok kejaku kowe. Aku ya ora ngerti kok karo kowe icone. Wis, kesenian Temanggung, Mas. nggih. Oh, ini salah satu kesenian Temanggung yang Wonten ugi Wulan Sunu, Mas. Wulan Sunu kinarya gendeng. apa-apa iso ta Mas iki ternyata nek nang daerah kene dheke wani ngono kuwi nek nang Yojo mlempem iki. Nang Yojo ya ana. Apa? Tayub. Piye sih? Pangkor lamba-lamba kele-kele sing kriis slindro atet songa mugi dadi sarana. Nek nang ora nek nang Yojo iki jatilan iki jenenge jatilan celeng. Kowe dadi celenge njejal.
Jati lan celeng nek nang Jogja. Ya memang ngono kok ya Mas Gading ya nek nang Nggih. Jogja ngono. Lah terus piye? Ya lorek-lorek ngene iki dandane ya persis putih ngene iki ning dandane celeng yuk nganggo apa kae jenenge nek kene jaran kono nganggo celeng. Lek joget ngene iki. Ono lho bar kuwi nyemplung nang nggon jugangan sing ana Banyune. banyune. Heeh. Piye mau jogete piye? Wah, apik tenan. Cocok loh Mas. Cocok. Terus aku padake celeng ngono. Ora. Aku ki ora madake le joget piye, aku lak ming takon. Ha nek umpama sing dadi celenge wong wedok to, Mas? Liyane ya mesti kuwi lagune apa? Selingi lagu Mas Gading ket mau ngomong bae iki yo. Iki mau ana meneh ya, Bu. Ci omong nah. Sinar dunia. Yey, kowe iki merek kayak kertas. Merek kertas to iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bapak Dalang Ki Gading Pawukir. Nggih. Saking kula Bapak Haryanto panitia Reksa Kadang badhe nyuwun lelagon tembang Lungiting Asmara kalian Suketeki ingkang nyekar Mbak Tatin kagem sesepuh paguyuban Bapak DRS Suwaryo kalian Bapak Waryanto lan sedaya putra wayah Trah Yastro Diarmojo. Nggih. Nggih. Niki nggih enten pamundutan saking Wah. Wah, BA. Nggih. HBA tulisannya apa? Hurufe apa hurufe? BA, B karo A. Nah, diwaca? Ayo wis. Sekarangmu Mas. Iki sing saking Pak sapa ya? Pak sing wau. Pak Tanto. Pak Tanto. Nderek tembangnya nderek kok. Pak Sing saking Tanto. saking WA napa? Niki assalamualaikum. Niki assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Mbak Endah. Saya Bu Retno Parisi badhe mundhut lagu Sambel Kemangi. Semoga Mbak Endah berkenan membawakan lagu tersebut. Oke. Lagu kesukaan. Sudah transfer kagem tali asihnya Rp250.000 pada rekening Pak Agus matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Sambel Kemangi. Iki uga disengkuyung kadang-kadang seniman saking tlatah Temanggung luar Nggih. biasa. Pak Pawit. DM rene. Nggih niki lagune napa remiyen Mas Gading? Manut sing saking Pak Tanto riyen urut nggih Mas. Nggih, manut nggih. iki. Spesial untuk istrinya Pak Tanto, Tanto. yang sedang ulang tahun semoga panjang umur. Sehat selalu. Sehat selalu. Nggih. Apa ya? Lagune manut pelok. Pelok-pelok ya. Sing nganggo bawa. Aku bawa. Heeh. Sing kira-kira bawane 1,5 jam. Njuk rampung ya Mas. Ya. Bawa sik penting bawa remian nggih. Nggih. Mangke didawake napa sik posik. Tak tunggu seliramu rawuh apa Mas? Ah, aku senenge ngene iki lho nek Mbak Tatin iki. Lah ya kowe iki aku lagi nyanyi lagi mangap. Kok malah ngomong jenengane sing ngendikan apa Mas Gading? Mboten pun monggo Senengane iki diteruske. ganggu lho. Lagi nek kagol aku kok iso merkitik ya Mas. Kagol yo baleni. Yo nek wis kagol iki ya ora ngono to Mas. Seliramu Ka- Mas Gading iki rawuh Umpama anu. Apik seneng aku nih. Apa Mas? Ora mboten pun monggo. Aku mung seneng le beda ya. Engko nek seneng tenan karo aku piye? Hah? Seneng tenan karo aku piye? Wow, seneng anu kok. Maksudnya wahyu. Gawe
Kang tak pilih nuansa yang romantis. romantis Karena buat Pak Tanto dan istrinya. iya mung seliramu sing tak pilih Pilih. pilih Pilih. kok pilih Pilih. tak pilih donya akhirat ya Allah ya Rabbi Iyalah kompake salah gongso tenan. Meni amin yo bareng mengkono ora dikode lho. Ha iya. Aku seneng nek kompak Wah, meni. tenan angger kok wis madu kocak iki wis. Apa madu kocak? Mas Surya TA-ne iki madu kocak. Oh, madu kocak iki apa artine? Ya madu dikocak gitu. Aku takon tenanan kok. Iki tembang kangen naon nggih Mas nggih? Tembangan monggo solah gongso. Wayah wengi. Sis, ampun menika Mas, tunggal Nggih. lagu spesial kagem Pak Tanto kalian Nggih. istrinya. Nggih. Yang sedang ulang tahun Iya. istrinya. Sampun dipun pinangkani Pak Mugi Reno ing penggalih. Nggih. Sampun Nah. dipun pinangkani. Teras wau wonten pamundutan iki Nggih. saking Bapak Saking Bapak Haryanto. saking Bapak Haryanto. Suket teki kalian lungiting asmara Mbak Suket Tatin teki ingkang kangen lungi tengah semoro. nyekat. Siap. Mbak Tatin. Pakai anu ya Mas. Pakai Napa? HP ya. Oke. Oke. Mas Edi. Ya. Lungi tengah semua. Lungi Lungi tengah semoro riyen nggih. Setunggal Monggo. pokok setunggal pun aturaken nggih Mas. Nggih. Nah, bagune sedaya tansah pinaringan sehat bagas warasan. Dasare yo sing nyanyi, sing nonton tirik-tirik. Dalan menika kathah Nggih. Mas. Mas Edi ready oke. Lagi Lungiting disetting, Mas. Asmara. Nggih. Iya, betul. Monggo keringeting asmara. Lungiting Lungiting asmara. asmara. Heeh. Ah nek keringeting asmara iki ora Beda kuwi Mas. beda ya. Nggih, beda. Kayak iki lagu keringeting asmara ya iki. Wah, apik tenan iki. Wis. Kok sik urung. Dereng, Mas, Lagi dereng. di setting Mas. Ayo. Cilak le arep joget kowe to. Urung ta iki. Urung. Asik asik. Ayo ya. Gamelan ikut tampil. Oke. Sampun lungi tengah asmara Mas Kade. Nggih, sampun matur sembahmu. Eh, Niki mau anu permintaan apa tadi? Wow. Sambal Sambal kemangi. Sambal kemangi. Nggih. Yang menembang adalah Mbak Indah. Nggih, Iya. Mbak Indah. Langsung dipinangkani wae Mbak Indah. Nggih, langsung Asik. dipun Iya, pinangkani. Mbak Indah silakan maju ke depan. Nggih. Mau ngomong Di spoti Iya. Spotnya apa Mas?
dalu Mbak Tati. Sugeng dalu Mbak Endia. Sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu Mbak Endah. Tekan kene tenan to Mas. Nggih. Mbak Endah ra nyono ra ngira to. Biyen iki jek cilik umbelen saiki wis Saiki mayang wis- nang kene. Idolaku lho iki. Saiki apa biyen? Saiki. Saiki wis iso umbelan kok. Isih to? Isih. Masa Mas? Ijek masa umbelen Mas. Isih. Saiki Ya pas- sok-sok. Sing ngendi? Sing ngendi? Saiki ora. Sing ngendi? Shh. Sing ngendi? Aduh, dicetak. Biyen cilik ya. Biyen Angger cilik saiki. Angger diceluki Mas Gading langsung bradat Dadak mlayu. wis ora meni dalem apa piye langsung lunga. Mlayu ndelik ya. Selingus nih biyen. Ya Saiki wis ora. saiki ora. Sen-senke. Ayo Ora isin-isin kok ke. wis. Kendel ya Mas. Ajar kendel ya Mas. Geng isin-isin kene ku wau. Lah ngopo to? Apa Mas? Ora. Ora sida. Ora situ ah. Nggih. Iki pamundutan. Mbak Indah. Saking sinten mau Mas Saking Gading? Bu Retno, Nggih. Parisi. Nggih. Bu Retno nyuwun lagu sambel. Sambel. Sambel kemangi. Anggo bawa ora, Bu? Agem no. Oh ngagem. Nggih. Iki rampunge jam pira to kaya nek anu bersih desa ora? Iki Nganu jam 6. manut sing nanggap ra. Ora Mas. Nggih. Biasane nek bersih desa kan jam 6 to. Nggih. Yo ora. Ora to. Kowe Ora. tekan jam 6 ya? Heh, Kontrakmu tekan jam 6. ngusungi Ah, tapi panggung. kok jam 6 sing kene iki liyane wis do medun. Oh iya, ya aku ngusungi iki. Lah iya ngewangi kono go mulih ning omah. Omahmu. Kan anggo bawa Mbak Endah. Nggih. Mama. Kurang dhuwur ya? Inumane banyu Aki. Iye. Mama nise sepiro ta ya? Ora. memanise. Kowe arep sing ngendi? Mama nise. Manise kang Kang. kula. Ya wis ketemu pan. Mama nise kang kula salampet nganggo lamoh buntelan mendoan paron butatin Ketuk goreng nyamekane. Peh iki bawa maman to iki. iso Weh, panganan kabeh buntil lan mendoan. Ketuk goreng. Mimiane. Nyamikane kok mimikane. Nyamika. Kok tekan mimi lho. Wong gethuk kok dimimik. Ora gedhok Mas, gedhok. Sekarang ya Mas, sekarang Gedhok. saiki wis kulino mimi. Gedhok. Weh, geduk ya. Iya, gedhok Banjarnegara. Uget. Iya, gedhok goreng. Wah. Rika doyan ora? Iya doyan geduk-gedukane Mandiraja ya. Iya, Mandiraja. Kayak kowe. Alah, Rika kan ngerti kulon ya nganu bisa kayak ngapak ya. Ya, tayang sithik-sithik. Iya, dijen ngawulan nang kana Iya, nang kana. Ngaulak sapa-sapa lah. Ngawulan Nak sama ngaulak. siapa sih mesti duit. Omongan teng plekutuk ora karuan. Rika tayang apa? Rika tanya ngapak Rika. Tayang ora. Jajal ditakoni jajal Rika. Cidor. Kok cidor sih ngene? Jol iki kene. Kon ora. Kon banyak ngapak to. Iya. Orang ngapak ora kepenak. Iya, betul. Cidor. Gedok nyamekane. Iya, iya. Teh kental kopi bubuk. Kopine bubuk. Oh, Kopi bubuk. Kopine iki lho. Turu. Ya kopine Eh? sing Turu. Oh. Nek
Nek bahasa kono kan kudu nganggo ka. Iya kan, dadine turu dadi apa? Ya. Bubuk. Bubuk. Sekapulan kinepat ilir. Kok njuk aku terus? Iya iya. Eling, kula eling. Dudu ya. Kudu Dudendu. Lalapet teko jogan iwak grame mangut maring sana maratua teka mrene kula warga tambah maning sumangga pesta raja wis, tuwune sampun. Nggih. Pesta Raja. nggih Sambel kemangi. Sambel kemangi kemangi. panjuran saking Buratna monggo. Nggih saking Buretno. Buretno. Retno Nggih. joget ya Mas Oke. tengah Wah. ya sampun Mas Nggih, Dalan sampun dipun pinangkani. sembah nuwun matur nuwun Wah, matur nuwun. Iki ya sok Mbak Indah iki Heeh. kemarin hijrah ke pesisir. Pesisir mana? Ngendi? Pekalongan. Batang Pekalongan. Oh, Pantura, Pantura. Pantura. Wayang golek. Wayang golek. Nyindani wayang golek ya jos. Hmm. Oh, nganti 2 minggu ra bali. Mergane nak. Yo dikontrak. Oh, tak kira nek dadi wayang goleke. Oh. Nang apa nek wayang golek kok mesti joget ngene-ngene. Lah Mesti. ngopo? Mergane kulino dirogo kan risi tadi ngono lho Mas. Wah, iki masih kulino iki. Loh, ya kan Baca Mas yo. Ah, nggih. Agar kok ngerti angger Nah. dirogo kok ngono-ngono. Ah, nggih. Mas padahal kuwi wayang golek lho, Mas. Bedane kan wayang golek lho. Oh, iki wayang golek. Ayo wayang golek kan dicekel kuwi nih to Mas. Ayo. Dibuka kuwi apa jenenge jarike terus dicekel nggon kayune Set, kuwi. Terus Yo diubah-ubahke. Mulane lek joget ki sok ngene-ngene iki nek wayang golek. mergo keri. Ketoke ngono kuwi, Mas. Saka keri. Nek kuwi ora apa kuwi. Zaman saiki sing viral ning TikTok FYP. Oh ngono to. Kicau mania. Lek joget ki. Jogete piye? Ayo. Engko Kicau. karo iki. Sing ngene-ngene iki ora sing nggon kene, sing ngisor. Lah piye? Oh, Piye to, Mas? tong mennya. Waduh. Tong. Kuwi piye? Manuk apa nek ngono ki? Ki manuk tengengen Iki setenggal bukan Yes. setenggal dipinangani Mas Nggih, Gading. setenggal bukan setenggal Sindene dipun Tri pinangkani. Rahayu. Sinten malih ini? Oh, Mbak Tri Rahayu Nggih, monggo. Mbak Tri. Tri Rahayu tampil ke depan. Nggih. Tampil ke muka ya. Manut. Di Apa spoti? lagune, Mas? Apa manut? Apa arepe apa? Nggih. Oh, Sontoloyo jare Mas. Ya.
Tinggo spot apa nembange? Apa Ya metune tri iki nganggo kesenian lengger. oh lengger. Lengger iki daerah Wonosobo. Lengger iki asli khas Wonosobo. Banyumas ya ono lengger. Oh. Lengger. Apa? Leng kuwi bolongan, ger kuwi anak. Dadine Lengger iki bolongan anak. ngarang. Lengger iki kesenian dari Wonosobo yuk. Nggih, monggo. Mbak Tri Rayu, Monggo, Mbak Tri. monggo. Gusik Oh, iki Lho. golek apa? Selindang siki. Oh, nggih. Iki yo nek ora nyinden ya sekolah nglengger. Oh ngono. Nek orang nglengger yo sandul ya Tri. Sandul iki serabutan pokoke iki. serabutan pokok apa iso. Multifungsi, multiguna. Dikapak-kapake panggah. Iya wae. Wis rong. Pot mie. Pun. Ayo rasa kesuwen nggih ndang Nggih, direk monggo. anune. Sampure. Sing ngendang saiki gedhi rong siap. Oh, iki Nggih. iki yo Mas Adi. Mas Adi Fat. Dalang Adi ayo, Dalang Adi. Wong biasane yo ngiringi tri lho, kok dadak mbukai apa no. Oh ngono. Oh Solah alah gongso ki sembarang apa ki iso. iso. Oh alah pindah. Pindah nggon sik Mas Gading. Oh, cek. Mas Ojo Wahyu. dicalik. Mas Wahyu iki. Wah, ojo-ojo Wahyu. Kok kok malah dadi payang goleke Wahyu. Lah nek iki pas. Iya. Nggih, monggo. Dlang tak tu dlang tak ti. Ora ya ora ke tu. Nggih, monggo. Nggih. Iso mengkis aku. Waduh. Lah kok ora kaya wingi? Ora saiki denggule wis kopong. Ya wingi-wingi niki gak dereng ndek bojo niku jan semangat banget nih Nggih. Mas nek joget ning sakniki kok saya loyo. Kowe ora ngerti aku bareng gringgingan ngono kae Tri. Dengkule kopong ki sebabe napa, Mas? Hah? Sebabe napa? Nekat. Shopping Kenekatan. songo. Ketoke kesuwen. Mas iki Ping pira? kita bekerjanya. Ngono lho Mas iki. Ora guyu. Kowe dhewe sing ngomong. Lagune apa, Tri? Nggih. Nggih, napa niki nggih enten permintaan mboten lagine apa, Mim? Oh, suket-teki sik ya. Nggih, suka teki nggih. Suket-teki sing mau. Aku tak sing ngalah, wong salah ora gelem mangan kabel. Nah, gitu. Kok iso kompak meneh? Janjian wae. Kene iki yo CS ya, Mas. Ah, nggih. Panjenengan purun di CS kalih sing kaya ngene iki, Po, Eh? Mas? Jenengan purun di CS kalih sing kaya ngeten iki, Po? Sampean ki lho. Wae lah nggih. Pun Dinokem dangule yo CS-an suwi ki. yo. Loading. Mpun dangu le CS kowe ngrungokke apa ora? Oh, pun dangu le Pun. CS. Wong salah ora gelem mangan kabel.
Wah, bapak pawit mesti. Jiji. Aku lawas betul ora ketemu karo Pak Pawit iki wah jan. Yes, gelangku ilang Ya kowe sik iki golek apa nganu iki? golek apa jenenge? Oh iya. Iki isih Shopify. Oh ning kene ya. Mohon maaf. Ayo sih. Pay letter. Tambang ini kene para ciloko. Aja. Wih, yo gelem. Yo. Nggih, pun ketemu catatane. Sampun. Sampun. Nggih kadang enom ning lalen menika. Waduh. Niki menika calon garwanipun ingkang ngrebab, Mas. Napa? Calon garwane sing ngrebab. Oh, nggih. Sesuk badhe benjang menawi nganu pun rabi badhe nanggap dalang ugi saking daerah Pring Surat. Saking Pring Surat. sinten? Ya onten lah. Kakanda. Oh iya dalang Islami ya, Mas. Ya. Mangkin nganu dagelanipun ingkang nyaron menika. Oh iya, ngene-ngene ya. Rangino. Monggo Tri. Nggih, monggo. Nggih, sampun. Nggih, sukateki sampun dipun pinangkani. Matur sembah nuwun. Cekat. Oh cekat. Aku nggawa supporter dhewe Mas Komar. Pak Pawit. Mengko langsung ya menuju ke Getas. Ya man. Nungsung merti man. Ya, matur Nggih. suwun kanca-kanca seniman Temanggung luar biasa. Nggih, matur sembah Kathah nuwun. ingkang dereng dipun jumenengke. Nggih, tesih. Mbak Irma, Mbak Vita, Mbak Risa. Nggih. Mbak Irma, sike ayo. Nggih, monggo Mbak Herman. Seperti Mas. Soleh gongso karawitan soleh gongso Sepot karawitan solah gongso Nggih. Karawitan solah gongso Kok rapas? Wong karang iki njur munggah kok Ya apik tenan Mas Edi komplong iki wah. Iki ya saka Magelang, Mas Edi, Windusari. Nun, wah tatu. Lagu tatu. Waduh. Merah-merah ini ya, Nggih. Pak. Kalian Mbah sinten menika? Oh, Mbah sinten? Oh, Mbah Mbah Pur. Pur, Matur suwun masakan. niki nggih, Mbah. Sing menik-menik niki. Najen kuwi langsung baik. Ya, siap. Iso. Sak saged-sagede, Pak. Nek mboten saged gantos nganu nggih Tanjung Gunung nggih. Ya ora matuk kok ya. Joget Mbah, Mbah Pur joget Mbah. Keparang Joget beksa, Mbah. Ayo Mbah. Monggo. Tatu ki sing piye to nek lagune nek? Ayo kuwi mang. Aku Oke, tanya. satu-satu. Bagaimana Tatu, Mas Komplong? Mbah Pur nyuwun lagu tatu mun paring rejeki menika Mbah berkah. Nggih, mugi-mugi angsal itu ingkang kathah berkah barokah nggih, Mbah. Iki mbake ya badhe nyanyi niki Mbak. Mau nyanyi bareng sini, Mbak?
Ayo. Ya nyanyi. Iki mah kaya sinden yojo nganu masipun. Sopo? Kaya okta. Okta. Oh. Aku yo ngerti lagu elektron to yo. Aku ki ngerti apa carane iki? Jeng Keyboard. keyboard to ya. Keyboard. Angger karo Pak Kedek iki ngicen. Ya lho Cuk. Kayak yoga tertipe ket mau awan jare Oh, wis tekone kumpul. jam 12 kae. Wayangan bengi tok kok awan wis mangkat ya ngopo to, Pak? Pak. Tertib. Nggih. Monggo. Tatu. Nggih, permintaan tato Nggih. sampun nggih, Mbak. Sampun dipun winangkani. Matur sembah nuwun. Mbah Pur sampun dipun pinangani Mbah Pur. Niki. Beres. Ajeng sawer melih, Mbah. Oh, bojo loro ya saged. Oh, Mbah. siap. Teluwun saged kok aman, Mbah. Saged. Bayar, siap. Nggih. Matur suwun, Mbah. Cul. Cul. Mbah Pur set Cul. cul. Nggih. Iso ora bojo loro. Bojo loro sing abang biru lampune disco. Bojo loro, Mbak. Iso ora? Nggih. Iso ora? Lagu, Oh lagu. lagu. Menyanek iso. Siap, Mbah. Menyanek. Apa meneh loro, Mbah? Telu aku iso. Ayo. Nggih. Ayo langsung lung. Mbah Pur. Mbah Pur monggo, Mbah. Pompong bojone loro gekan ayo. Abang biru lampune disco. Monggo, Mbah Pur. Bojo loro, Mbah. Tesih kiat, Mbah. Monggo. Bojo loro slendro songo, monggo. Ketawang bojo loro monggo. Cik. Nggih, sampun dipun minangkani. Sampun ya, Mbah. Nuwun. Mas Gareng iki wis jam 1 Mas. Mas Gading lakone dawa mburi to Mas Gading? Nggih, niki langone dawa mburi. Iki lembokane dicukupi sumur. Nggih, saiki lembokane nggih. dipun cekap. Nanti yang belum di apa jenenge? Dipun minangkani dipun minangkani wonten goro-goro malih. Nggih. Ning garing rampung lakon iki kok digawe suwe kena gawe Nggih. suwe kena ngono. Yo. Nggih monggo Mas Gareng, Mas Gareng. Mas Gading dipun lanjut. Kamu Nggih. teringat-ingat sama aku ya. Ya kan kamu menjadi partnerku. Iya. Nggih, matur sembah nuwun Pak Kapin, matur sembah nuwun Mas Gareng. No, piye, Mak? Ayo dicukupke seneng-seneng mengko diteruske ning gara-gara meneh. Yo. Momo ana pamundutan sing durung dipinangkani ya monggo dipun pinangkani wonten ing gara-gara ya Mak Ayu. Ayo nak kek neruske laku sik, ayo tak derekke Mak. Tansah maramamuring sukma. Sukma sinukma winaya wengas sepi siniman teleng ing kalbu bambunganing warana tarlen taren saking leplayaping aluyuk
pindha wesating sumena Sinigek semanten wonten jroning Datulaya ketika cabok ingkang medal jawi Raden Sadewa ngawi para putra kumlawening asa ingkang pindha kumlebeting dwaja karya kagiyating para putra sulanyapating babar pating clorot yamina katempuing jala